cerita lucu-lucuan. Seru lah. Ya. Patrek tenan Mbah Bos iki. Sawah wis didol kok kon banyune wong ngene iki. Kabeh kok malah nemen ngene yo. Gek kae lemah kali tawako malah nemen. Depe di demo wong ngene iki sing dipakako. Malah nemen. Ya temen. Yo. Kau jupuk sepeda. Bapak angkat temblo. Nah iki. Nanti bago ade. Apa no? Salam taro. Alah ruwet. Alah nemen. Bapak angkat kok saiki melarat tenan. Lah iki apa pede? Pede hari ditinggal mek patak itu piye wong iki? Patak itu piye tak bensin sisan iki. Wonge minggatno ndi terusan? Delek apa lho gledak. Gue sik sugih dhek. Lali paling dhek nek saiki melarat. Nah iki ya lur aku ngene. Patak itu nang. Wah piye ora apa-apa iki. Dia Pak angkat koyo ngene malah nemen. Kabeh didoli penan. Nah terus-terusan ngene anak mengundurkan diri ya jadi anak angkatnya Mbah Bos. Dhisik uripku pengen penak. Bebek belan-belani jadi anak angkatnya Mbah Bos. Saiki nek urip ngene padha berdoa ya anak mengundurkan diri ruwet tenan. Tapi ya wis lumayan aku bati untuk dandak nuruti Pak dhewe nganggur. Ya kayak bos. Yo, kowe ya. Iya, Bos. Baturi. Lah kuwi kok ning selang ya yo. Iya, Pak Bos lah. Sawah wis didol kon banyune aku. Aku diusir wonge lah. Piye karepe kuwi? Kok wis nemen tenane Pak angkatem kuwi. Ya peda gong sing nggawa aku, Pak Bos. Tinggal nek ngono mung kentekan bensin. Terus nek melarat saiki yo ndek peda ngawur ae. Lali paling dhek melarat ya bosan. Wong melarat kok ngantek lali yo. Buun aku. Ana nemen Pak Bos wong. Pak angkat kuwi. Aku mengundurkan diri ya, Bos. Jadi anak angkatnya Mbah Bos. Lah urip soro malahan, Bos. Timbangane urip padha-padha ae ana mengundurkan diri, Bos. Lah ngono wis mbok pikir tenanan to piye kok ape mengundurkan diri. Iki wis tak pikir tenanan, Bos. Pitung dina pitung bengi. Aku ndek kae peti kepruk wong gara-gara nang awak lemah kali. Demo sing diajuk wong ngene iki. Ya petek tenan. Ngantek ngono kuwi ya. Iya, Bos. Wah, iya. Ngono kuwi wis nemen tenan bosem kuwi. Parah kuwi. Tenan, Bos, parah pisan. Nah, ayo saiki mampir nggon kono lho ngopi-ngopi. Ayo, Bos. Lah selangmu ben to mbok titik kok ngono to piye? Tak gani sih, Bos. Ya wes ngono, ayo. Mana no, sebelah kono lho ya. Ya tak kopine tak cukup ya.
Nah, ini ngopi-ngopi kene sik, karo ngene. Ngopi sik, sing enak. Yo rokoke yo lali sik. Bumbuk rokoke. Nah, iki rokoke. Aku rokok ora trimo ada-adaan, gebukan. Bukan apa ya? Iya. Ayo nanti go. Ayo. Iya Rabi, aku kudu mengundurkan diri. Aku asli rumah ini golek urip penak kok malah soro ae. Patak ya tenan bos. Lah coba nih mbok pikir kaya ngono. Ya karek karepem. Oh, ya untuk apik-apik. Ya, Iya bos. nah nek ngono ya nang golek penggawean sing tepat. Ya iya. Coba nek bapak angkatku sukses yo, aku daftarnya toh bos jadi anak angkatnya. Lah kok penak ngono caram. Ya mestine saiki sampean ya melok berjuang ben dadi sukses. Aku ini toh kurang kerja ngopi ya. Dan Banyoni mene wong diusir wong yo isin. Terus ada gepuk wong akeh yo. Gara-gara pe adol lemah kali. Tapi yo sementara lah bos. Nek wong sukses nah yo aku daftar di anak angkatnya. Yang mau sementara. Ngono ya. Iya bos, wis bos tak. Balik aku. Oh ya. Ya wis. Ya udah lho, bos. Mari bersyukur.